pejabat maka harus amanah, berjuang demi rakyat. Ayo semangat, ayo semangat. tunjukkan kita kuat, punya hati ada niat, ada tekad tahu bulat. Ayo berbuat. Kabeh gawe raka. Sangkuni paring warta dana buta proyek negara. Kabeh kudu iso nanging aja sembrono. Ala saithik penting ra ketara. Iki proyek gedhe nanging aja nganti lali turane.